Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima fi qadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, sebelum melanjutkan kajian, marilah bersama-sama membaca suratul Fatihah, laqad ja'akum, ayat kursi, doa hafazah. Dilanjutkan nanti bersama-sama baca doa ta'allum. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa alihi wa ashabihi tahirin, khususan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Sayyidina Hasan wa Husain, Sayyidina Hamzah wal asyaratil mubasyarati bil jannah wa jami' ummahatil mu'minin radhiyallahu anhunna. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila jamil awliya min masyariqil ardi wa magharibiha, khususan ila sultanil awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wa Syekh Abil Hasan Asyadili wa Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi wa usulihim wa furu'ihim wa masyaikhihim wa talamidihim wa ahli silsilatihim wa ila jami'i ahli tariqatil mutabarati wa ahli silsilatiha, khususan ila murabbi ruhi wa mursyidi hadratu Syekh Haril Muhammad Salahuddin bin Abdul Jalil bin Mustaqim bin Husain wa usulihim wa furu'ihim wa ila jami'i al-awliya fi Indonesia, khususan al-awliya tis'ah wa jami'i al-awliya wal ulama wa sulaha fi Yogyakarta wa hawalaiha wa man sabaquna bil iman, khususan man yu'assisu hadzal masjid wa man yu'amiruna wa man hadara fi hadzal majlis wa abaihim wa ummahatihim wa auladihim wa dzurriyyatihim wa ila jami'i masyayikhina wa asatidina muallimina wa walidina wa walidatina warhamhum kama rabbawna shighara. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Summa ila abina Adam wa ummina Hawa wa jamil anbiya wal mursalin wa syuhada wa salihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama'il amilin wal malaikatil muqarrabin wa jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa li husuli amalina wa qada'i hawaijina wa tanwiri qulubina wa thubuti imanina wa salamatina fid dunya wal akhirah wa dukhulina fi khirdillah wa akhirzillah wa sitrillah wa riayatillah wa kifayatillah ala ashabil huquqil wajibati alaina wa ala man yatlubuna bil haqqi wa ghairil haqqi fid dunya wal akhirah. Fa inna lillahi al-hujjatal baligha wa innahu ala kulli syai'in qadir. Wa li nafi hadzal majlis wa barakatihi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum
azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladzi yashfa'u indahu illa bi idnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma sabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma ighfir lana dhunubana ya Allah ya Allah ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin. Al-Fatihah. Selanjutnya mari kita baca bersama-sama doa ta'alum. Seperti biasanya saya dulu yang baca, panjenengan yang mengikuti. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasan al fi'ali ya qaiman bila zawali ya mubdi'am bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Mari kita teruskan pengajian Al-Hikam penyampai makalah pinten. Masuk 3. Pacilin sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Sawabiqul himami la tukhriku aswarul aqdari. Sawabiqul himami la tukhriku aswarul aqdari.
Sawabikul imam utawi gelise pira-pira kekarepan sing gelis jadi kenyataan. Iku latukhriku ora bisa mbedah apa sawabikul imam ora bisa mbedah aswarul akdari ing pira-pira batas-batase takdir. Kemauan yang kuat walaupun kadang-kadang di dalam tampilannya seperti bisa merubah keadaan, di dalam tampilannya seakan-akan dia bisa iso ngowahi kahanan. Terus wong-wong umume diarani wong aneh, wong sakti, wong ampuh. Nek wong biasa nek lara ya golekne obat ditambani. Tapi lek wong sing duwe himmah sabiqah kuwi biasane mek disuwuk ana tok waras. Malah kadang-kadang carane nambane ora kaya umume wong. Nah, ini sesuatu yang sesuatu yang seringkali membuat kita pangling. Ngertos pangling ya? Pangling seakan-akan ada sesuatu kejadian yang tidak masuk dalam batasan takdir. Malah koyo-koyo takdir iso dirubah. Nah, ini hati-hati. Karena itu Syekhuna Athaillah memberikan peringatan kepada kita bahwa sawabikul himam la tukhriqu aswarul akdar. Himmah yang kuat, kekerasan himmah itu tidak dapat menembus batasan-batasan takdir. Karena di dalam takdir itu terangkai seluruh kejadian termasuk himmah itu sendiri. Baik. Ada lagi yang perlu kita perhatikan. Himmah, kekarepane menungso kuwi sakjane upama diteliti sing tenan ngono jane ya ming ketemune iki ming gambar. Gambar iki ya gambar. Gambar itu bukan yang sebenarnya. Ya, gambar wedhus ku mesti dudu wedhus. Gambar wong mesti dudu wong. Lah, kekarepan ku mesti dudu realita wujud. Tapi hanya gambaran. Jadi ada realita, lalu agak samar sedikit ada gambar, lalu ada yang lebih samar lagi namanya gambaran. Gambaran luwih tipis meneh wis, gak patek ana labete. Nah, itu muncul menjadi himmah. Ketika ada himmah, itu seakan-akan sesuatu yang dihimmahkan di otak manusia lalu diupayakan untuk menjadi kenyataan, bahasanya diperjuangkan supaya menjadi bisa direalisasikan. Itulah muncul kesesatan logika yang tidak disadari. Di belakang nanti Hikam akan menyebutnya dengan istilah hafawat. Kaya iya ning ora. Coba sama nangen-nangen. Aku pengen mangan sate. Perhatikan. Aku pengen mangan sate. Yang hadir di dalam pengen
itu wujute sate apa isik gambaran sate? Gambaran. Akhirnya aku duwe gambaran sambungan dari istilah umumnya diarani data. Data kan imajinasi lah. Menawa ning kono enek, utawa sing wis ning kono enek, utawa mungkin takok wong enek sing ngandani. Ning kono lho Mas, enek bakul sate. Sing muni ngono sapa? Sing muni ning kono lho Mas, enek bakul sate. Wong ya. Telitinen. Unen-unen ning kono lho Mas, enek bakul sate. Kuwi lak yo ming unen-unen ta. Mek muni ta. Terus ada semacam pengaruh di dalam otak kita ditanggapi dengan percaya. Mergo percaya akhirnya diparani ngono ta. Ning lho Mas ning jalan opo nomor piro diparani. Akhirnya tenan hasil ini dalam tanda petik juga ning kono enek sate tenan. Umumnya wong ngarani ngono iku jenenge berhasil. Iya. Pengen sate terus berusaha takok-takok terus marani terus ketemu sing jenenge sate. Ngono iku umumnya wong ngarani berhasil. Nggih. Tapi telitinan sing tenan berhasilnya sisih endi? Sate iso muncul sate itu apakah dari otakmu makbrol metu satene ngono? Wujudnya sate itu dari otakmu apa ada proses sendiri di sana? Ada proses sendiri. Dan ngono bangsa kowe ketemu kok kowe sing ngaku saya berhasil. Kapusan ora? Kapusan. Maka di dalam ilmu mantek ada istilah tasawur. Ilmu yang diterima otak manusia itu hanya tasawur, penerimaan gambar. Karena barangnya nggak pernah ketemu. Kue roh lampu itu tetap ning kono lho, ora beranjak dari situ. Ya. Tapi kue ngerti tak enek lampu ngono ngerti tak? Berarti sing hadir ning kene iki lampu apa gambar lampu? Gambar. Yaitulah maksimal pengetahuan orang itu hanya gambar. Apalagi nanti kalau sudah ditulis itu malah jadi lambang. Ya A B C D F itu lambang suara. A dilambang ngono, B dilambang ngono. Ya. Aduh banget ya. Tiba-tiba ilmu itu ternyata dengan realita jauh. Ilmu hawadis, ilmu manusia, ilmu yang bukan ilmunya Allah itu maksimal nama paling tinggi itu hanya imajinasi. Yang mana imajinasi itu dianggap kokoh, nggak berubah, baru dinamakan ilmu. Kalau masih berubah-ubah biasanya ada namanya ragu-ragu. Nah, mari kita pahami himmah itu sendiri munculnya tidak pernah diketahui oleh yang punya himmah. Menungso sing duwe himmah iki lho, ujug-ujug pengen ngono kuwi, lek ditakoki kok ujug-ujug pengen nyapa. Asale piye karo. Lah wong sing kanggonan himmah wae ora roh, kok bangsa himmah iki dadi kenyataan kok terus diakoni lek kuwi hasil pikiran kerasku, hasil olehku mengamati, hasil olehku. Olehmu ngaku-ngaku kenemenen toh. Ora melok duwe kerjaan, melok ngakoni hasile. Siapa sing mewujudkan dari tidak ada sate menjadi sate? Otakmu? Enggak, wong kowe ning kene mlaku kok. Kono satene ana dhewe sing nglakokne kok. Karena itu kita jangan tergesa-gesa menganggap suatu keberhasilan itu keberhasilanmu.
Karena tidak ada yang bisa membatasi wujud atau tidak wujud, tidak ada yang bisa menentukan jadi atau tidak jadi, kecuali hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, mari kita amati di dalam soal himmah ini. Al-himam, kemauan yang ada dalam otak manusia itu memang sombongnya luar biasa. Sampai diarani himmatur rijal tuskitul jibal. Kemauan manusia itu bisa merobohkan gunung. Jane kuwi ya menghapus-hapus wae. Hapus-hapus. Gunung rubuh ku ana dhewe, himmah kuwi selalu ada di dalam. Kejadian yang muncul itu bukan dari himmahmu, tapi dari rangkaian kejadian itu sendiri. Malah sing gandol kan kepinginanmu toh. Gandol wujud bangsa mek cocok terus kowe muni berhasil ngono ta. Berhasil jane lah mek kecocokan ngono ta. Kowe pengen terus barangnya dadi terus cocok. Lah ora kok pengenmu sing dadekno ora ta. Yo kabeh kejadian ngono lho. Kabeh kejadian ini ngono kuwi. Karena alur yang namanya jadi dari tidak ada menjadi ada itu sama sekali tidak ada alur dari kekuasaanmu, tidak ada alur dari kekuasaanmu. Sampai kamu bergerak pun sebenarnya itu bukan kemauanmu, itu hanya kecocokan keinginan dengan kejadian. Dan terbukti suatu saat Allah bisa membuat kejadian tanpa kamu berkehendak. Iso ora? Kowe ora karep ning didadekno karo Allah ning iso ora? Bolak-balik. Bolak-balik. Itulah maka ketika ada orang yang mempunyai himmah sabiqah, di dalam istilah pengamatan tentang himmah ini oleh ulama-ulama dibagi ada 3 di dalam hubungan antara himmah dan kejadian, keinginan dan realitanya. Nek cowobat tanpa melalui rangkaian ngetutno proses, saya pakai istilah ngetutno, mergo proses itu wis mlaku dhewe, lah enek wong sing ngetutno. Roh bariki ndek ngetutne melane roh terus sampai jadi. Lah itu dinamakan himmah mutawasithah, sedengan. Antarane pingine karo urutan prosesnya ndek iso ngikuti. Itu namanya himmah mutawasithah. Nek himmah sing sabiqah kuwi kepengin terus ana proses ndek gak ngetutne, ujug-ujug wis ketemu dadine. Ujug-ujug wis ketemu dadine. Jadi ndek krentak ngene iki aku pengen anu to, ketemu putuku to. Akeh mingkem ujug-ujug marah, "Mbah, Assalamualaikum." Putune teko. Ngono kuwi kadang-kadang dikomentari, diumpul-umpulne karo sing teko. Mbah iki ra kena dicolong. Lah akeh krentek ngene kok ya wis teko to putune. Telitinen ngene iki. Kuwi sakjane sing marahi teko, kuwi ana proses dhewe sampai teko apa ta mergo kedudut karep. Proses dhewe, masih kowe ora karep ya teko ngono lho. Ngono dhewe iki kowe ora karep ya teko. Jadi jadi karo gak jadi itu sama sekali nggak ada urusan dengan kehendak manusia, itu maksudnya. Sehingga kalau toh ada kehendak, justru kehendak itu disetir oleh yang membuat kehendak. Siapa yang membuat kehendak? Allah. Itu loh. Jadi kalau sampan berhasil melakukan amal, jangan tergesa-gesa sampan mengakui itu amalku. Itu maksudnya. Tapi bahwa aku didelai amal itu benar.
Aku didelei amal, berarti sing deleh dudu kowe, sing deleh Allah. Tapi bukan berarti lalu sampean menolak amal. Kalau sampean nggak mau amal, namanya sampean menolak. Didelei ora gelem. Ngono, wis kok mati sholat budal turu. Nah, kuwi jenenge nolak amal. Nolak amal. Nah, itulah nanti akan ada penilaian tersendiri. Namanya rusak. Oh, mestinya bisa nerima, kalau nggak bisa nerima, itu berarti rusak. Mata bisa menerima gambar, telinga bisa menerima suara, ya, hidung bisa menerima bau, lidah bisa menerima asin pedes. Jadi nek irung kok ora mambu, kuping ora krungu, mripat ora weruh, lha iku jenenge rusak. Hati nggak bisa menerima iman, itu juga hati rusak. Akal tidak bisa menerima ilmu, itu akal rusak. Nah, kembali kepada soal himmah tadi. Antara keinginan dengan kejadian itu kalau cepat, artinya cepat di sini oleh Allah di istilahnya apa ya? Ditutupi. Jadi ora ditutupi wong ya ketok. Cuma malah wong iki sing ora ngetutno. Jadi koyo ngene, koyo wong turu jam 5 sore ngono. Nglengger sampai tangine sesuk jam 5:30. Turu jam 5 sore, turu nglengger dina suwengi sampai tangine sesuk 5:30. Kuwi lek rumangsane wonge turune pirang jam? Mek setengah jam lah. Padahal jane iki wis ana kedadian tuwa banget. Ujuk-ujuk tangi. Nah, hasil itu juga seperti itu. Ketika ada orang berkehendak lalu ujuk-ujuk hasil, itu sebenarnya biiznillah. Kamu didekatkan sehingga ada percepatan. Jadi cepat tekone ning nggon kejadian itu. Itu dinamakan himmah sabiqah. Himmah yang balap, himmah yang cepat nyampe kepada kejadian yang cocok dengan himmahnya. Ada yang himmah mutawasithah seperti tadi, dia berkeinginan lalu memasuki pintu 1, pintu 2, pintu 3, pintu 4. Pengen sate, terus juga sepeda, terus juga duit, terus budal ning nggon sate, terus lungguh ning kono, terus ngomong karo bakule sate, pesen sate, terus digawe ro leh ngipiti, leh ngipasi, terus disugune. Itu namanya himmah mutawasithah. Antarane kepinginan karo proses sing ditutne imbang. Nah, sing nomor 3 sing gak penak, himmah mutaakhirah ngono. Utawa himmah mahjubah. Himmah yang ketinggalan. Himmah sing ora tahu muncul dari kejadian. Dan sejatinya himmah itu memang gak pernah terjadi, cuma gak tahu enek cocokane. Wis pengen sate tutup kabeh. Ngono. Himmah wis muncul, ning kejadiannya gak muncul. Wis pengen rabi suwi ra kasil-kasil. Angger wis ditakokno kaya iya gak sida, takokno kaya iya gak sida. Iki jenenge himmah mutaakhirah. Himmah yang carry. Himmah yang carry lah. Kalau yang carry orang banyak maklum, malah gelis. Himmah yang gagal iku lek wong duwe iman sithik ana wis muni, wong panjen takdire ngono. Gelis malah untuk memahami takdir cepet. Sing biasane lali iki sing mutawasithah karo sing sabiqah. Sing mutawasithah biasanya diklaim oleh dirinya. Lah memang oleh usaha wis mobat mabit ra karo-karuan ngono. Jadi umpama hasil iki wis sak pase. Jadi Gusti Allah ilang. Apa meneh sing sabiqah. Bolak-balik kejadian angger disuwuk mandi, suwuk waras, wis muni wis ora usah kuwatir, pokoke nek aku tak suwuk beres. Nah kuwi aswarul akdarnya enggak muncul, dia enggak paham dengan batasan takdir. Nek panjenengan ngono nyapa wong sak rumah sakit ra mbok suwuk kabeh. Gitu. Nah, di dalam penampakannya di dalam penampakannya
himmah ini kalau itu merupakan mukjizat, maka munculnya nampak di dalam perilaku para nabi. Tegese sing karepe jane dudu nabine, sing ngersakne Gusti Allah. Kadang-kadang muncul juga kepada para aulia namanya karomah. Kadang-kadang muncul juga kepada selain dia, selain orang-orang itu, para orang-orang mukmin namanya maunah. Jadi kaya wis kepuwet, ngono kepuwet. Wis wayah bayar ujian wis ora enak usahane. Kirim surat mulih, SMS, telepon omah gak duwe duit. Utang koncone wis mulih kabeh kancane. Golek silian ora kasil. Lah kok wayah apa arep ujian ujug-ujug mara wis karo TU-ne dikai kartu. Iku lho Mas kartune Mas. Lah kula dereng bayar wis enek sing lunasi kok. Nah, itu maunah namanya. Padahal kowe ya ora tau ndonga, ya ora tau njaluk. Pangga isuk mumet ngono ujug-ujug pas arep ujian. Iki lho Mas wis lunas bayare sampean wis oleh kartu ujian. Itu maunah. Nah, dan itu sering, begitu itu sering. Kalau ada lagi yang kadang-kadang karena orang sering biasa lewat situ, orang itu cenderung bisa cepat bedeknya. Dia kulino ning halte, kuwi ya apal. Iki lek jam sakmene supire Pak Man, lek jam 5 supire Pak No. Lek jam 7 engko Pak Di ngono. Dia jan iso bedek kuwi. Lha iso bedek karo kancane. Ayo iki supire sapa ngono. Mergo saking kulinane. Termasuk sebenarnya di dalam getaran tubuh manusia itu ada memori-memori, setiap tubuh itu ada alat untuk menangkap itu kebiasaan. Kulite sikil sampean iku iso ngerekam kasar lembute sandal sing anyar. Ganti sandal anyar mbok engko lek cek kawitan urung pate apal, engko seping pindho ping 3 ngono. Terus ning masjid lampune mati. Metu ke masjid terus gak ketok apa-apa terus dilebokne kok duduk. Lah, kok ujug-ujug kok duduk. Berarti sikilmu sakjane wis apal. Nah, mulane kadang-kadang dari itu ada korelasi, ada kebersamaan. Apa kebersamaan? Bebarengan. Jadi nek kono pas muni tok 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 kuwi sing liwat bakso. Ngono kuwi memorable biasa, memorable. Sampai akhirnya urutan jam tubuh pun bisa dibiasakan seperti itu. Dan Allah membuat seperti itu. Nah, jadi wong ini iso nek kulino mengamati diri sendiri. Iku sakjane iso ndelok. Iso ndelok. Ya meneh iki aku wayahe deg-degan ngono kuwi iso diapalne. Mergo biasane nek jam 7 ku akeh cewek ayu liwat ngono terus. Kok pas minggu gak enek liwat yo deg-degan mergo kadung kulino ngapalne deg-degan. Itulah salah satu rahasia mengapa amal itu harus istiqomah supaya menjadi pembuka hati setiap saat. Untuk hati setiap saat. Nah, dari pakulinan itu seringkali muncul rekaman-rekaman ilmu, gambaran-gambaran yang timbul di dalam memori otak kita, sehingga orang yang tidak melok kulino kuwi gumun. Iku mang kaya kanca bareng-bareng ning halte cegatan bis ngono, wah apal Mas. Jalan-jalan engko sing nyopir ke Pak Di ngono. Nggih pripun wis to engko lak Pak Di. Tenan kok bisa mendek tit ngono munggah. Lho Pak Di tenan to. Padahal sakjane krana kulino. Wong iki sakjane iso ngono kuwi. Sampeyan nek kulino ngamati apal kok. Iki lek jam 7 bakul bakso. Jam 8 mie ayam, jam 9 rujak cingur. Iki sing apal tenan kuwi. Mulane sosok wong kuwi iso ngapalne apa sing ning lingkungane senajan mono ndek gak niat ngapalne. Karena apa? Ternyata di sel-sel tubuh itu punya alat rekam sendiri-sendiri. Kayak jenis delamaan iki masih ora tau mbok kongkon ngapalno, ku jujuk kapal dhewe. Krasa kok lek kijolan wong kok ora. Dudu sandalku iki ngono ta. Padahal mereke padha. Ndak sami ukurane 8 iya 8ne dudu.
Mergo iki duwe mripat. Sikile kaya duwe mripat. Nah, itu bagi orang lain dianggap himmah sabiqah, tapi sebenarnya itu normal-normal saja. Cuma enek sing roh, enek sing gak roh mek ngono tok ae. Sehingga kalau kita mau mengamati dikembalikan kepada soal ketauhidan dan kekuasaan Allah, kesimpulannya adalah bagi orang mukmin harus meyakini bahwa sabab itu tidak menciptakan, tapi hanya bergandengan dengan kejadian satu yang lain. Jadi lek sampean iso mergo, istilah wong Jawa mergo iki margo iki dalan iki tibake ora iso ndadekne, malah diliwati kedadean. Jadi jalan kuwi dilewati mobil, iku ora kok dalane sing anakne mobil ora. Enek jalan terus mobilnya liwat. Nah, waktu dan tempat itu jalan kejadian, wadah kejadian. Sing nyediano wadah Allah. Dan wadah-wadah itu oleh Allah diseni kejadian. Kuwi sing ngiseni Allah. Nek urut jenenge mangsane bariki iki iku sabab namanya. Sabab itu urutan kejadian. Jadi sabab-sabab itu tidak ada taksir, tidak ada daya nipak, itu nggak ada. Apa ya nipak? Nggak ada daya untuk mengerjakan. Ya kaya gimana loh? Misal kaya gelas kuwi dinggo ada wedang, kuwi belas gelasnya ora tau iso gawe wedang. Tapi nyata-nyata saiki wedang kuwi ning gelas ya ora. Wedang kuwi ning gelas apa ning latar? Apa ning karpet? Ning gelas. Sehingga kalau kamu mau ngambil wedang kuwi ya kudu ning gelas. Begitu pula ada orang oleh Allah diseni ilmu, sehingga akhirnya wong diarani wong alim, bener tak? Nah, maka kalau kamu mau ngambil ilmunya, ya kudu lewat wong alim kuwi, ngono. Ning wong alim kuwi tiba ya tetep orang alim. Wong dhek ora tau nyumber ilmune. Ilmune teko kono kabeh. Buktine pas ngantuk ya goblok nae. Walaupun profesor, doktor, wah pas sidang apa jenenge promosi keilmuannya ngetop, dosen ke luar negeri ditekane, alah ngantuk goblok nae. Gitu. Berarti sesuatu yang muncul di dalam realitas ini sama sekali tidak ada pengaruh dari selain Allah, karena masing-masing ada kejadiannya sendiri. Al-fa'il huwallah, yang mengerjakan Allah, yang mewujudkan Allah. Cuma Allah mewujudkannya di dekat kejadian yang lain. Lenggawe dijejer. Allah nggawe wine, terus bar kuwi Allah nggawe cambah. Iku sing gawe ya Allah. Nah, cuma diurutne. Ora kok cambah dhisik akeh nggawe wine ora, tapi biji dulu baru muncul cambah. Tapi sing memunculkan cambah iki dudu bijine. Ora iso. Sing ngodot Allah, sing gawe Allah. Ini semua akan menjadi landasan dasar pemikiran orang mukmin ketika terjadi sesuatu yang menyenangkan atau tidak menyenangkan, supaya enggak gupuh. Karena apa? Mbok seneng ngono ya panggah dadi, ora mbok seneng ngono ya panggah dadi. Kowe cocok ya tetep didadekne karo Allah, kowe gak cocok ya tetep didadekne karo Allah. Itu supaya kamu tidak mudah putus asa ketika tidak tercapai. Juga jangan mudah kemelinti kalau pas tercapai. Karena pas tercapai itu pun sebenarnya hanya auham. Auham itu hanya letupan hawa. Hawa biasanya digandeng karo nafsu, terus diarani hawa nafsu. Kuwi lek duwe karep metu witi ngono, temen lek cocok terus diakoni. Sing tukang ngakoni ku ya hawa nafsu kuwi. Nah, padahal sakjane ora tau iso apa-apa. Nafsu ki ora tau iso apa-apa. Nah,
Seakan-akan masalah ini disampaikan oleh Syekh Ibnu Athaillah dalam makalah ketiga ini untuk melandasi makalah keempat. Makalah keempat beliau mengatakan, arif nafsaka minat tadbir fama qama bihi ghairuka angka la takum bihi antali nafsik. Tegese kalau tadi sudah diomong nih jagat sak isine iki sing gawe Allah, maknane kowe iki sakjane ora perlu melok-melok gawe, karek nampa kedadiane. Jadi kowe ora usah gawe urip, karek nganggo uripe. Semono uga lek upama kok uripmu dicoplok ya ora kena mbok gandoli. Upama kowe kasil oleh bojo kuwi dudu kowe sing gawe lan dudu kowe sing goleki. Sakjane pancen ket biyen Allah wis gawe kuwi wong wis lahir ket biyen. Lahire ngarep mburi karo kowe wis ana ket biyen. Cuma sing jenenge ketemu kuwi lagi iki ae. Nah, ketemu itu pun sing nemokne dudu kowe, Allah sing jejerno. Gathuk-gathukne akhirnya ketemu plek. Sehingga kalau ada khutbah nikah biasanya itu muncul kata-kata la yajtami usnani wa la yaftariqani illa biqada'in wa qadar. Tidak akan bertemu dua orang atau berpisah dua orang kecuali dengan qada dan qadar. Ini penting sekali karena semua rangkaian wujud termasuk apa yang kita alami hidup ini tidak ada yang lepas dari qada qadar, supaya harus dipahami supaya kita tidak gampang ngaku-ngaku sesuatu keberhasilan, tapi juga jangan berputus asa ketika belum nyambung dengan apa yang diinginkan. Karena urutan itu bukan selera manusia, tapi urutan itu ketentuan dari Allah Subhanahu wa taala. Nek ora bahaya. Bahayane piye? Sampeyan akan kecelek. Kecelek iki tegese kaya iya ning gak sida. Kaya tenanan tapi apus-apus. Dan itu sangat-sangat mengganggu bahkan menghalangi bagaimana iman yang sudah muncul ini menjadi gagal, tidak bisa memberi nur di dalam hati kita. Karena yang nampak justru gambar-gambar, akhirnya realitas-realitas itu nggak kamu hitung. Ketika nggak ada hitungan tentang realitas, seakan-akan nggak terjadi, padahal sudah terjadi. Kayak sampean nggawa duit moro ning warung hasil tuku sate. Kuwi lek omong wong-wong mesti pancen tak tuku mesti hasil, ngono ta? Mesti ngono ta? Bahwa ada realitas bahwa tuku dan barang itu nggak pernah nyambung sebenarnya. Tuku karo barangnya itu ora tau nyambung. Ya, tuku lah nyerahne duit ta. Duitnya digawa bakule ta. Menjelma jadi sate ora? Duitnya lah. Ya tetap jadi duit, orang tahu tuman kok nek sate berubah jadi apa, duit berubah jadi sate orang tahu tuman. Tapi lek satenya itu ada proses sendiri sampai muncul jadi sate, itu pun belas butuh duit. Sate untuk menjadi sate itu orang perlu dek bunga-bunga ning sundukan terus aku mau disundui karena duit sik ngono. Gak enek daging wedhus muni ngono ora enek. Jadi masih orang enek duit lah, kejadian tetap kejadian. No. Serengenge pajang ku rasa bawa payu pajang. Itulah salah satu batasan takdir yang sudah diurutkan oleh Allah. Karena itu kalau kamu nanti menghadapi sesuatu, ini nanti makalah keempat, kamu nggak usah ikut menentukan, tapi sampean amati saja lalu jalani apa yang diperintahkan Allah. Allah wis ngekei kabar perintah ngene soal kedadiane Allah sing gawe, kowe ora sampe lu gawe. Wis ngene iki saiki bengi ta, bengi jarno ya tinggalan turu ae, kowe lak pajar dhewe. Lha ora usah kowe ngoyo terus nggawe pengumuman wong sak donya kon geret srengenge, ora usah. Wis tinggalan turu nang kowe srengenge lak mara muncul koetan. Sadurunge kuwi enek mukadimah sing jenenge kedadian fajar.
Ngono kuwi ora usah repot ngeret srengenge, tapi pas nek kejadian fajar iku Allah merintah awakmu kon salat. Lah salat iki lho lakonono. Jadi sesuatu sing diperintah iku lho lakonono. Sesuatu sing mesti didadekno Allah kuwi amatono. Fangzuru madza khalaqallah. Ngono ta? Delokno apa sing digawe Gusti Allah. Afala yang zuruna ilal ibili kaifa khuliqat ilal ila kaifa ta. Jadi kowe ora usah gawe, cukup ndelok ae. Dari ndelok nanti kamu akan bisa ngetutne. Oh bariki iki ngono. Kan enggak mungkin toh wis jam 12 awan terus buale isuk neh. Sehingga kamu mudah sekali nebake. Bariki engko mesti sore, bariki engko mesti bengi, saiki bengi bariki mesti esok ngono ta. Nah, itu semua sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Termasuk kecukupan hidupmu pun sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya jangan ragu-ragu. Allah ki lek gawe blarak sempal, ke mesti nukulne janur. Ya wis ya. Wis apa arep digawe ngono apa wis ngono kuwi? Sing wis-wis lho. Nek blarak sengklek kuwi enek janure sing tukul ora? Ya wis ngono kuwi, anggere mbah sing mati mesti ana putu sing lahir. Lho kuwi sak gaduhe kok. Anggere enek mripat melek mesti ana rupa sing ketok. Lan anggere enek rupa mesti enek mripat sing delok. Karena kalau enggak gitu namanya Allah percuma membuat sesuatu. Jadi anggere nek kuping mesti nek swara sing kena dirungokne. Iya ora? Anggere nek wong nyuwara mesti nek kuping sing ngrungokne. Itu sak gandeng. Dan semua itu sudah dibatasi oleh Allah. Dibatasi itu bisa dipastekne. Bariki iki urute iki, bariki iki urute iki, dan itu enggak bisa menggo. La yastakhiruna sa'atan wa la yastakdimun. Gak iso mundur, gak iso maju. Jan gak iso. Nah, lek wis ngene iki kudune sampean justru ayem. Mergo wis enek sing ngurusi. Kowe ora usah repot ngurusi. Mulane wiridane nganggo wiridane Gusti gitu aja kok repot. Artinya sudah ada yang ngurusi, nggak usah repot. Gitu, memangnya gua pikirin. Maksudnya wis dadi dipikir nggak apa? Orang mbok pikir ya mlaku, dipikir ya sing mlaku pangga kono ora pikiranmu ngono ta. Ya. Wong aku mikir jelimet, ngono sesuk aku arep lapo mbok pikir ngono ya. Sing dadi ora sing kaya mbok pikir kuwi. Upama pas cocok, dadine ora mergo pikiranmu ngono. Ya mergo pancen ketepaan pikiranmu pas cocok ngono. Ning soal kedadiane kuwi kekuatane Allah, kuwi urutan sing ditetepne Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebenarnya iman memahami takdir itu menjadi landasan awal bagi orang yang ingin merasa benar-benar merasa dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Latihane dhisik dhewe memahami takdir. Nek sampean isih protes terhadap takdir, gak akan bisa memahami rahmat Allah. Enake suudzon. Waduh kok ngene cah. Waduh, waduh ngono. Nah, diterus-terusne susah muncul keraguan. Kalau sudah muncul keraguan, akhirnya muncul dugaan yang negatif. Iku sing diarani suudzon. Nah, ketika terjadi suudzon, imannya keroak. Ngerti keroak? Keroak sak sisih. Mergo apa? Sing apik ora masuk ning data, sing elek-elek tok sing mlebu ning datane atimu. Allah iku gawe apik iso, gawe elek iso, kok sing mbok tetepno sing elek. Ngono ta? Allah iku gawe wong ayu. Kuwi kan sing ketok ayune munggo wong akeh ya. Tapi bahwa di dalam ayu itu banyak bahayanya kan enggak kepikir. Wong ayu kuwi iso maksa wong ayu iso ngentekno dhuwit, wong ayu kuwi iso macam-macam bahayane kan ngono ta. Tapi nalika ketok ayune kan bahaya itu enggak muncul. Begitu pula ketika kamu benci, maka kebaikan pun enggak kelihatan. Kowe roh tletong, mumpet irung ambune banger, ambune basin. Tapi lek wis dadi beras punel kowe gelem. Padahal beras sing
empuk kuwi mergo abuke tletong. Lah diabuk ora rapate empuk. Abuk tletong segone sapi. Lah wis dadi sego kowe kok gelem, pas dadi tletong kok emoh. Mergo pas dadi tletong kowe picek. Kelilipan tletonge kuwi. Jadi ora ketok fungsi-fungsine. Itulah maka orang yang mau zikir dan tafakkur itu akan masuk ke dalam wilayah ma khalaqta hadza batila. Subhanaka rabbana ma khalaqta hadza batila. Wahai Tuhan, sesungguhnya apapun yang kau ciptakan ini tidak sia-sia. Perkara cocok mbek atimu ora, kuwi sakjane sing kudu diolahke atimu dudu kedadeane, ngono lho. Senengane kowe kan ora. Mari kita perjuangkan untuk merubah keadaan. Senengane ngono lho. Kita harus berjuang, bekerja keras untuk merubah. Nggak bisa, keadaan itu nggak bisa dirubah. Artinya nggak bisa dirubah, wis urut. Orang sama rubah ya rubah dhewe. Lho tenan kowe, ora usah metu witi. Wis ta wong tuwek cerewet ora usah mbok pateni kok mati dhewe. Ya tenan kowe. Jadi sebenarnya nggak perlu kita metiti untuk merubah keadaan, itu nggak perlu, karena keadaan mesti akan berubah dengan sendirinya. Justru yang perlu kamu perhatikan, di dalam setiap ada proses perubahan itu Allah menyuruh apa. Ngono sajane. Tapi awake dhewe serengane sing didelok malah perubahane. Isu berubah awan berubah sore berubah bengi berubah isu meneh. Kan ngono ta? Kuwi wis ora usah mbok urus, wis berubah dhewe. Tapi setiap ada perubahan Allah maringi perintah. Nek kowe asale gak duwe dadi duwe, enek perintah sing teko jenenge syukur. Nek asale kowe sehat dadi lara, enek perintah kon sabar. Ngono lho. Aja kok terus iki lho kok iso lara iki. Wis wayahe omahe ora. Kan lara kuwi sakjane kedekatan Allah kepada manusia. Karena Allah sedang menempelkan kekuatannya kepada manusia sehingga manusia tidak bisa berkelit menghindar dari sakit itu. Tapi nyatanya iso lara ta? Iso lara ta? Senajan moh. Nah, wong lara iku gelem apa moh? Kabeh moh, tapi iso ora? Iso lah. Iso itu berarti hebat. Kowe kok iso lara kang hebat kowe kang ngono kudune. Lah kok hebat mergo nyangga realitas kekuasaane Allah. Lho. Kekuasaan gawe lara ditemplekno ning nggonmu. Berarti kowe iki kuat banget. Mulane lek kowe niliki wong lara, wonge kon ndonga kowe sing ngamini. Mergo sakjane sing dekat mbek Allah sing lara kuwi. Kan ana to hadis nyeritane ngono. Riwayat nyeritane bahwa Nabi Musa didhawuhi karo Allah, Musa, aku lara kok ora mbok sambangi. Musa, aku lara kok ora mbok sambangi. Nabi Musa bingung, mosok Gusti Allah lara. Terus pundi kanjeng Nabi, Gusti, jenengane pangeran kok sakit lho. Aku ora lara, tapi aku kan iso gawe lara. Kejadian lara sing tak templekno ning ngono kancamu iku lho tili ana, kuwi ngono kekuasaanku. Ngono. Lah aku ngetok ning kono kok kowe ora gelem lara. Lara iku kehendake sapa? Lah nek kehendak Allah berarti wong lara iku sing berkehendak sapa? Dan sing berkehendak Allah proyeke sapa? Nek proyeke Allah ki penting apa murah? Yang penting ora gelem niliki kowe ngono. Ngono lho sakjane. Ya. Jadi nek wong mati kon takziah iku mergo iku proyek ketuhanan. Nah iya. Jadi lah anak-anak proyek ketuhanan kamu datangi. Dan hampir hadis-hadis yang menceritakan tentang kedekatan pada Allah mesti dalam posisi seperti itu. Termasuk hadis yang menerangkan doa mustajab. Salah satunya adalah ketika mulai hujan turun, itu di situ doa mustajab. Loh kok mustajab ya? Kenapa? Karena Allah sedang menampilkan kekuasaannya. Allah sedang menampilkan kekuasaannya. Delok ndak udan ora enek wong iso kejaba Allah. Gawe banyu gedene seragam wis sak mono ambane. Iya ngayak piye dan seterusnya. Dan itu nyata-nyata berada di depan matamu. Tapi kok justru malah kowe payungan ya. Digaweno
api-api mbek Gusti Allah malah kowe ora gelem mendekat. Karena itulah Rasulullah memberi contoh lek udan pertama terutama habis kemarau lalu hujan pertama itu disunatkan untuk udan-udan sebagai bukti menjemput rahmat Allah. Ngono ora kok malah ngurusum udan malah pengumumannya negatif tok, awas musim-hujan. Banyak penyakit, banyak ini. Jadi Gusti Allah men disuudzoni ya. Jadi karena kita nggak paham dengan kasih sayang Allah, kita nggak paham dengan kodok kodar yang mesti kodok kodar itu bersama kasih sayang Allah. Dan kasih sayang itu tampilannya bisa cocok dengan kesenanganmu, bisa nggak cocok. Bapak ibu itu mesti sayang be anake. Ora kok lek sayang itu njaluk apa dituruti gak. Kadang-kadang penampilan sayang itu justru muncul dalam bentuk nggendong. Apa nggendong kuwi? Kowe dipaksa gak oleh mlaku. Digendong maknane apa? Dipaksa gak oleh mlaku. Mulane lek kowe lara, kuwi sakjane dipaksa digendong karo Gusti Allah. Digendong kodok kodare Allah, digendong kekuatannya Allah sampai kowe ora kuat mlaku. Nah, mulane yo wong sing paham niku guyu-guyu. Wong saleh-saleh sing atine resik-resik niku lek dikeki sakit malah guyu-guyu. Alhamdulillah. Tapi ora wani merubah ngeten mawon Gusti gak wani. Atau sebaliknya, ketika dia bergembira juga dia tidak berani untuk ngeten mawon apa enake, ora wani. Karena apa? Beliau tahu bahwa semua yang dijadikan sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kayak Nabi Ibrahim jelas-jelas terancam arep diobong ning geni. Ya ora wani njaluk. Dan Nabi Ibrahim hanya berkata, "Ilmu ka bihali aghnani an suali." Pengetahuanmu ya Allah sudah cukup, tidak perlu aku meminta. Nah, itu kedekatan yang luar biasa. Walaupun menurut ukuran tata krama masih ada kurangnya sedikit, gak koyok Kanjeng Nabi. Karena memang akhlak tertinggi itu akhlaknya Rasulullah. Dan Rasulullah enggak, Rasulullah ketika dipanggil diaturi didhawuhi Allah, terus dipanggil malaikat Jibril Isra Mi'raj, tetap Kanjeng Nabi yang mengaturkan penghormatan lebih dulu. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Walaupun semua tahu bahwa itu Allah yang mendatangkan, dan Allah mesti tahu. Walaupun Allah tahu, tetap tata krama harus dipakai. Karena lek sowan kiai ya kudu matur, aja kok meneng ae ora usah matur kiyane wis ero. Ya jenenge ora sowan kuwi. Meneng ae ora usah matur. Ya tetap matur. Tetap matur dengan tata kramanya itu. Nah, kesimpulannya bahwa untuk memasuki wilayah totalitas iman itu hambatan yang paling dulu adalah pemahaman tentang takdir. Lek kowe roh lan iman lek Allah kuasa gampang. Lek kowe siap manut Allah menawa wis siap kowe. Diperintah Allah gelem lah. Gelem. Tapi lek enek Allah ngatur terus kowe ngempet ora komentar iki bisa ora patek kuat. Mergo wis dadi wateke wong duwe penyakit loro, nomor 1 tukang protes, nomor 2 tukang usul. Protes iki nyalahno kejadian, usul iku ngajokno usulan. Ngeten lho Gusti, ngono kulino to awakmu. Wah sakjane mboten ngoten, kedahe ngeten. Mentolo kowe Gusti Allah mbok sowani mbok ngonokne kuwi ta. Ampun ngoten Gusti, kula nyunatne, ampun digawe udan. Mungkin mboten nonton wong buwuh ngono. Lali lek sing nekane wong iki dududan dudu terang, tapi sing nekane kabeh Allah Subhanahu wa taala. Karena itu kita belajar menghayati kodok kodar itu benar-benar total supaya bisa memasuki wilayah gelaran kasih sayang yang digelar oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam kejadian apapun dan dimanapun. Itulah makna supaya kita memahami sawabikul himam la tukhriqu aswaral akdar. Metenteng oritek sampai kowe iso ibaratnya nyuwuk apa-apa mandi suwukmu lah tetep suwukmu kuwi dibatasi karo
takdir, tidak bisa enggak. Mandi gak mandi mergo takdir, jadi gak jadi mergo takdir. Dene ana sabab kuwi mung urutan kedadian, dudu sing dadekno. Sabab kuwi dudu sing dadekno ning urutan kejadian. Nah suatu ketika urutan itu oleh Allah dirubah. Urutane lek wong nyemplung geni kuwi urute kobong, ngono ta? Urute kobong ini Allah iso nggawe ora urut. Nyemplunge dadi ning kobonge ora ditekane ngono ku ya iso. Iso ya? Iso. Jadi genine teko kobonge ora teko. Banyune teko telese ora teko ngono ku ya. Semono uga ndongane wis dilakoni kabule ora teko-teko ya iso. Utawa ora usah ndonga dikabulne ya iso. Dan itu banyak, cuma nggak kamu amati. Kamu kan nggak pernah tahu kamu berdoa, ya Allah Gusti, kula nyuwun supados brengos kula mengke tukul malih. Bar syukur terus ndonga ngono perlu ora? Ora usah ndonga wis muncul brengose tukul terus. Jadi enek kedadian sing kuwi ora usah njaluk. Ngono lho. Enek kedadian sing bareng karo penjalukmu. Enek kejadian sing ora bareng karo penjalukmu, ya ora bareng karo karepe kancamu, ya didadekno dhewe karo Gusti Allah. Paham nggih? Ya insyaallah lek jenengan paham niki, sebenarnya kita tidak perlu risau, kita arif dengan dingah-dingah saja menghadapi realitas, tapi ada satu pakem yang ditetapkan Allah, yaitu menjalankan ibadah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu saja dulu, dan ada manfaatnya. Monggo diakhiri ndonga sareng-sareng Al-Fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba baina wa ummahatina wa masyayikhina wa asatidina wa 'allimina wa jamil muslimin muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna na'udzubika wa bi nuri qudsika bi 'azamati jalalika min kulli tariqin ila tariqa yatrukuna bi khair. Allahumma anta yatuna fa bika naghus wa anta ayazuna fa bika na'udz wa anta maladuna fa bika nalud ya man dallat lahu riqabul fara'inah wa qadat lahu maqalidul jababidah ajirna min khizika wa 'uqubatik wa fadna fi lailina wa naharina wa naumina wa qararina la ilaha illa anta ta'ziman liwajhik wa takriman li subuhati arsyik fasrif 'anna syarra ibadik waj'alna fi khidhi inayatik wa suratika hifdzik wa 'ud 'alaina bi khairi ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillah. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad